Tibake wonge wis nang kene. Liwat kono luwih cedhek aduh. Aduh. Capek. Yo, lanjutkan perjalanan. Oke. Wah. Tibake nek sing luwih cendhek kono. Nah, iki menuju lokasi, Gus. Oke. Ah, iki jam petualangan tenan iki. Ngatek gobyos. Gobyos, guys. Ayo, Gus. Ayo, Der. Lah kayak anak gua. Yo engko nang guane. Saiki ndelok delok tipak sikil buta. Gone asik. Asik, Bro. Gone. Lo bonsai. Oh, iki bonsai iki lek cedhek kono. Larang iki. Oh. Bonsai apik. Lek wani tapi. Aja ya. Aja. Ora usah ricek. Aduh. Oke bro, saiki aku wis nang dhuwure watu prenggok. Saiki arep goleki gambare sikil buta. Nah. Sikil buta apa sikil monke ya? Wah, mungkin keblekan carang-carang iki, Bro. Dadi ini ndak iso genah. Nah, kono wis jeru. Wes jeru. Kono ya jeru. Nek rene hati-hati bro ya. Wes. Saiki Aku nemu sikil. neng kono ya. Paling iki sing sikil kanan. Iki modele ngono kuwi. Biyen sandalan apa ora to kok ngene iki. Bekase atik ngene iki. Nanti lek monke sikile telu dawa. Sikil kethek iki. Oh iya iki. Ngene ujure nang ndi iki ujure? Nanti parane. Iya nih ditekoni wong. Endi Mas pase? Pase ning kono kae, bukit tembak parane ngidul. Tapi aku dhewe ya ora ngerti pase sing ngendi. Wah iki ya, masa iki? Wah ngeri bro ya. Iki lho tipake ya sing ngene iki. Iki ora pati genah mergo kepangan mangsa. Ah, iki. Sing ning kono ilang. Apa ketutupan? Sing ning kono ilang, mungkin nek mencolot kaduan terus mletre. Mletre asik. Nah, Gus, dilanjut nih perjalanan apa rehat nang kene sik? Apa anu iki? Bandulan apa piye? Iki sik jakong-jakong nang kene sik. Pumpung panggone iki tepak iki. Oh. Wes, Bro. Iki rehate minum. Nah. Iki acarane pujaan, guys. Masuk wis kowi tempoh malah. Pakane putihan, seger iki putihan. Iki si anyar iki. Wah, jos anyar ayam. Urung enek. Ntar, numpuk kene, Ntar. Bisae sing siji sinan, Bro. Wis apa-apa muga-muga bojone ayu. Santai, Bro. Kerja terus ya capek.
Yo dolan. Dolan barang lagi yuk. Wong besek seger-segeran. Tak kerja apa ndak capek? Capek lah. Seger, guys. Man. Loh, roti empuk-empuk. Ini biyen ki jare ki anu, critane ngene Mas, penggoe. Jare ini wong biyen. Dipercaya monggo ora dipercaya oleh. Biyen ki iki ki tutupe guwane dhuwur kae. Terus tinggi gelut ketek. Keteke gedhi. Iki ki nggih tutup gua kae keteke ki ning jero gua. Sakire ambek keteke iki dipancal. Akhire glundung ngantek kok kene iki. Ngono kok. Tak ngerti ku ngono. Tapi ya dongenge wong biyen-biyen kuwi. Kapan-kapan iki Kuwi golek ketek. watu iki dukur Diplek meneh. padha ora gono gedine. Apa mundak gede apa mundak cilik ya? Paling kok tidak gede, Pak. Nek jare wong biyen ndak gede lho iki. Ndak ngetan no. Mundak gede berarti. Tapi apa ya mungkin Mosok iso berkembang biak ngenakan iki. lek tambahan suket-suket lemah-lemah ya mungkin. Ndawur kono iki banget. Ndawur kono. Kapan munggah iki? Kuat apa ora? Ini ya jamu-jamu sik. Nek arepe munggah. Kok iso teko kene ya lah mletek ya. Iki engko mudune ya menuruni tebing neh. Engko mudune liwat gua. Lewat gua. Wah, Hari iki awake dhewe ning gua. ning gua. Gua. Kowe nak bali ning gua anyes. Watu iki jerone nek guane, Bro. Engko piye kahanane delok bareng-bareng. Oke. Aku ning sandinge gua. Iki ning ngarepe gua iki. Ya ngene iki lho. Ngene kaya ngene. Aduh. Hati guys. Hati Gus ya. Dalange merunduk. Wow. Ibu ngeri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng kene merinding. Merinding, Bro. Iki wis gowedi iki. Ya, muga-muga enak apa-apa. Iki ning kene iki wis nek sekedar hiburan dolan-dolan. Piye cah, merinding to? Ono nyelot adem ya. Wah, nyelot adenan ning ngene. Iyup. Engko lek enek sing kesoting ya ben melu syuting. Kaya ngono kae. Iki lek dhewe aku wis rawani iki. Masih awan-awan aku rawani. Iki kecik muburo lho kae, mau potong muburo lho kae. Muburo lho kae. Engko ana wono menggok-menggok sian. Wono sing menggok rolone munggahne jok manggon iki. Panggone. Panggone sampo. Enek sing parane rono. Rono kae, rono kae. Kayak panggone asik banget. Oh. Di rono mentok rono. Wah, mate. Panggone oke iki. Tapi ya wah. Ya wis ya. Lagi metu wae. Ya, hawane nyelot anyep ndak penak. Penak sing kendel, sing ora kendel ya ora penak hawane. Ayo, metu wae. Ces-ces kok. Nyelot ces-ces. Ayo Ter, ayo. Murahan.
Udah sih mlebu gua. Ya wes bro ya. Wes ngene jalan-jalan dino iki. Iki jenenge Watu Bengkok. Neng sarane gua ini dhuwur enek sejarahe. Ya wes ngono kae. Aja lali like sampean demen like, komen, share, terus subscribe. Ya wis matur suwun kabeh sing wis hadir. Oke. Assalamualaikum.